Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing bocah-bocah. Alhamdulillah pepanggihan malih kalih pasinaon basa Jawi kalian kula Bu Ahza Rifin. Pripun pawartose sampeyan sedaya? Muga-muga tetep semangat ngangsu kawruh, tansah pinaringan bagas kasarasan, ditepihne saking liru beda lan pinaringan rasa pangrasa sing tansah bungah. Ing kesempatan iki, puasa arep menehi materi cerita wayang. Mligine utawa khususe ngenani silsilah Pandhawa. Hayo, sapa sing durung ngerti Pandhawa kuwi sapa lan apa? Ayo dibabar bareng-bareng ing kene. Pandhawa saka tembung Sansekerta kang ateges putra Pandu, yaiku raja ing Hastinapura. Pandhawa kacarita dadi lakon ing Mahabharata bareng kalian Kurawa. Sapa wae Pandhawa 5 niki, monggo ditingali pasinaon sabanjure. Abiyasa, anak saka Prabu Palasara, raja ing Astina. Prabu Abiyasa raja sing wicaksana, adil lan tresna asih marang rakyate. Abiyasa uga dadi raja pendeta ingkang jejuluk Begawan Abiyasa. Abiyasa sing sepisan krama kaliyan Dewi Ambika. Gadah yoga paring asma Destrarasta ingkang wujude wuta. Kenapa? Amerga nalika sepisanan Dewi Ambika panggih kalih Abiyasa, Dewi Ambika wedi lan nutup mripate. Mula Destrarasta nalika lair wujude wuta. Kaping kalih Abiyasa krama kalih Dewi Ambalika. Gadah yoga paring asma Pandu Dewanata ingkang gulune tengeng. Kenapa? Amerga Dewi Ambalika nalika panggih sepisanan kaliyan Abiyasa, Dewi Ambalika mlengos, mula Prabu Pandu nalika lair gulune tengeng. Sing pungkasan Abiyasa krama kalih Drati. Gadah yoga paring asma Yama Widura ingkang sikile timpang utawa pincang. Iki dumadine amerga Drati nalika sepisanan ketemu Abiyasa dheweke mlayu. Destrarasta sing kudune dadi raja Astina tansah muspra angen-angene amerga wuta. Dheweke krama kaliyan Dewi Gendari putri Prabu Gandhara ingkang gadah kakang paring asma Arya Sengkuni, Arya Surabasata, Arya Gajaksa. Prabu Destrarasta kaliyan Gendari gadah yoga cacahe 100 ingkang jejuluk Sata Kurawa. Ananging laire mbiyen awale namung awujud gumpalan getih kenthel sing dicacah-cacah dening Dewi Gendari dadi 100. Lan sangka kehendake dewa jelma dadi bayi. Sangka 100 bayi kuwi mau sing putri namung setunggal, liyane kakung kabeh. Prabu Pandu Dewanata sing sepisan krama kaliyan Dewi Kunti utawa Dewi Prita, putri keloro Prabu Basukunti. Sadurunge krama kalih Prabu Pandu Dewanata, Dewi Kunti sampun gadah yoga kalih Bathara Surya minangka akibat saka maca mantra aji pameling utawa aji gineng ajarane Resi Drwasa. Putrane kasebut nduweni jeneng Basukarna utawa Suryatmaja sing saiki dadi raja ing negara Awangga sing misuwur jejuluk Adipati Karna. Dewi Kunti nduweni watek welas asih, setya lan wingit. Prabu Pandu kaliyan Dewi Kunti gadah yoga cacahe 3. Sing sepisan utawa sing barep inggih menika Yudhistira utawa Puntadewa. Kaping kalih Werkudara utawa Bima.
Lan kaping 3 wonten Janaka utawa Arjuna. Kaping 2 Prabu Pandhu krama kaliyan Dewi Madrim. Dewi Madrim putri Prabu Mandrapati raja negara Mandaraka. Dewi Madrim kaliyan Prabu Pandhu gadah yuga kembar kang paring asma Nakula lan Sadewa. Mula saka putrane Prabu Pandhu sing cacahe 5 lan lanang kabeh jejuluk Pandhawa. Prabu Pandhu ora suwi anggone dadi raja ing Astina amarga nglakoni babagan sing kliru utawa salah miturut para dewa, yaiku mateni kewan kidang kang cacahe 2 sing asline perwujudan saka pendeta lan garwane. Akhire Prabu Pandhu diukum dicemplungne dening para dewa ing kawah Candra Dimuka. Banjur garwane Dewi Madrim melu nyemplung ing pancaka utawa geni kanggo mbakar mayit, melu bala patine garwane. Saka kahanan kuwi Nakula lan Sadewa wiwit cilik diopeni dening Dewi Kunti. Sabanjure ayo dibahas ngenani Yudhistira utawa Puntadewa utawa Dwijakangka minangka pambarepe Pandhawa sing ateges anak pertamane Prabu Pandhu Dewanata. Yudhistira ing sajroning pedhalangan Jawa yaiku raja jin ing negara mertani kerajaan siluman sing yen disawang mata katon alas sing amba. Prabu Yudhistira uga raja ing negara Amarta. Nalika enom duweni jeneng Puntadewa. Yudhistira minangka manungsa sing sabar nganti duweni jejuluk wong sing duweni getih putih amarga ora tau nesu lan sifate sing didohne saka bebaya. Yudhistira duweni pusaka sing arane Jamus Kalima Sada kang duweni kasekten ngedohne duraka lan nyelametne saka bebaya. Yudhistira krama sepisan kalih Drupadi utawa Dewi Kresna utawi Pancali, putri Prabu Drupada kalih Dewi Gondowati. Ing sajroning crita pewayangan India, Dewi Drupadi krama kalih kelima putra Pandhu. Ananging ing tanah Jawa namung krama kalih Prabu Yudhistira lan gadah yoga paring asma Pancawala. Kaping kalih Yudhistira krama kaliyan Dewi Rahina putri Prabu Kumbala, raja jin negara Madukara. Prabu Yudhistira kaliyan Dewi Rahina gadah putri paring asma Dewi Ratri. Sabanjure ayo dibahas ngenani Werkudara, anak nomer 2 Prabu Pandhu kaliyan Dewi Madrim. Bratasena jenenge Werkudara nalika isih enom. Werkudara niku sekti lan gagah prakosa. Pusakane yaiku kuku Pancanaka sing landhep. Kacarita yen landhepe kaya ping 7 lading sing nyukur. Werkudara uga nduweni kekuatan angin sing bisa mbongkar gunung. Yen mlaku ora lumrahe wong mlaku, ananging mencolot. Adohe nek mencolot ping 7 apa sing disawang gajah. Werkudara tansah asih lan tansah njaga Pandhawa. Semboyane mati siji mati kabeh. Werkudara tau dadi raja ing Giling Wesi kanthi jejuluk Tugu Wasesa lan saiki raja ing Jodipati. Nalika enom kanthi jeneng Bratasena, dheweke krama kaliyan Dewi Nagagini, putri Hyang Antaboga.
Dewi Nagagini lan Werkudara gadah putra kanthi asma Raden Antareja. Raden Antareja nduweni ajian Upasanta. Ilate sekti, mula makhluk apa wae sing didilat dlamaan sikile bakalan mati. Nduweni kulit napa kawaca, saengga kebal ing gaman apa wae. Antareja uga nduweni ali-ali mustaka bumi sing nduweni kasekten ngadohne pati yen isih napak lemah lan uga bisa nguripne wong mati ing sakjabane takdir. Sabanjure Werkudara krama kalih Dewi Aringgi saka negara Pringgadani lan gadah putra paring asma Gatotkaca. Nduweni otot kawat tulang wesi, nduweni getih gala-gala. Nduweni kotang Antakusuma, bisa mabur ing angkasa lan bisa lungguh ing dhuwure awan. Anggone mabur Gatotkaca kaya kilat lan liar kaya petir. Sing ketelu, Werkudara krama kalih Dewi Urangayu, putri Hyang Mintuna. Werkudara kalih Dewi Urangayu gadah yoga paring asma Antasena utawa Arya Anantasena. Antasena nduweni kasekten sungut sekti sing yen makhluk nyenggol utawa ndemok bisa anggarai mati. Antasena uga nduweni pusaka Cupu Madusena sing bisa nguripne wong mati ing sakjabane takdir. Antasena sing ora bisa mati yen isih urip utawa senggolan karo banyu. Sabanjure Arjuna utawa Janaka minangka putra ketelu ing sajroning Pandhawa. Arjuna nduweni watak pinter, cerdas, menengan, teliti, nduweni unggah-ungguh, wani lan ngayomi pawongan sing lemah. Arjuna mimpin ing Kadipaten Madukara sakjerone negara Amarta. Sabanjure dadi raja ing negara Banakeling. Raden Arjuna nduweni jejuluk sing akeh. Arjuna dhewe nduweni teges banyu sing bening. Arjuna minangka kekasihe para dewa amarga titisan saka Dewa Wisnu. Arjuna tau dadi pahlawan ing kadewatan nalika bisa musnahne Prabu Niwata Kawaca. Mula Arjuna nduweni pusaka sing akeh sing diwenehi saka para dewa. Arjuna sing misuwur jejuluk lelanang jagat nduweni garwa cacahe 15 lan anak cacahe 14. Sing sepisan krama kalih Dewi Sumbadra gadah yoga sing asmane Raden Abimanyu. Sabanjure krama kalih Dewi Larasati gadah yoga nggih menika Raden Sumitra lan Bratalaras. Kaping 3 krama kalih Dewi Srikandi. Kaping 4 kalih Dewi Ulupi utawa Palupi kanthi putra Bambang Irawan. Sabanjure krama kalih Dewi Jimambang gadah yoga Kumaladewa lan Kumala Sakti. Sabanjure krama kalih Dewi Ratri ingkang putrine Prabu Yudhistira gadah yoga Bambang Wijanarka. Kaping 7 krama kalih Dewi Trisnala gadah yoga paring asma Raden Wisanggeni. Sabanjure krama kalih Dewi Wilutama gadah yoga Bambang Wilugangga. Sabanjure krama kalih Dewi Manuhara gadah yoga Endang Pregiwa lan Endang Pregiwati. Sabanjure krama kalih Dewi Supraba gadah yoga Raden Prabakusuma. Sabanjure krama kalih Dewi Antakawulan gadah yoga Bambang Antakadewa. Arjuna sabanjure krama kalih Dewi Maeswara. Kaping 13 krama malih kalih Dewi Retna Kasimpar. Kaping 51
krama kalih Dewi Juwitoningrat gadah yoga Bambang Sumbada. Ingkang pungkasan krama kalih Dewi Dyah Sarimaya. Arjuna kajaba sugih bojo uga sugih kawruh utawa ilmu, sugih gaman lan mantra, uga sugih guru. Nakula ing pedhalangan Jawa uga diarani pinten, sing ateges jenenge tetuwuhan sing godhonge bisa kanggo tamba lelara. Putra kepapat Prabu Pandu. Nakula kembar kaliyan Sadewa. Nakula minangka titisan Bathara Aswi, dewa tabib. Nakula pinter numpak jaran, uga pinter nggunakake panah lan tembing. Nakula nduweni aji Pranawajati sing bisa ndadekake dheweke ora gampang lali. Nakula uga nduweni cupu Tirta Manik sing isine banyu panguripan sangka Bathara Indra. Nakula nduweni watak jujur, setya, welas asih lan bisa nyimpen wadi utawa rahasia. Nakula raja ing negara Mandaraka. Nakula gadah garwa utawa bojo cacahe 2, yaiku sing sepisan krama kalih Dewi Sayati, putri Prabu Kridakirata. Nakula kalih Dewi Suyati gadah yoga 2, inggih menika Bambang Pramusinta lan Dewi Pramuwati. Banjur garwa nomor kalih Dewi Srengganawati, putri Badawanggala lan gadah yoga Dewi Sri Tanjung. Sabanjure wonten Sadewa utawa Sahadewa. Ing pedhalangan Jawa uga diarani tangsen, sing ateges woh-wohan sing bisa digunakake kanggo tamba. Nakula minangka ragile Pandhawa. Sadewa pinter ilmu kasidan utawa mistik. Uga pinter numpak jaran lan nganggo gaman panah. Sadewa nduweni aji Purnama Jati sing bisa ngerteni lan ngeling-eling kanthi gamblang sawijining prastawa. Sadewa nduweni watak jujur, setya, welas asih lan bisa nyimpen wadi utawa rahasia. Sadewa krama kalih Dewi Srengginiwati lan gadah yoga Bambang Wida Paksa utawa Sida Paksa. Sadewa dadi patih ing negara Astina ndampingi kakangane inggih menika Yudhistira. Kacarita yen kelima Pandhawa mati moksa bebarengan. Nggih, niku wau andharan saking basa ngenani silsilah Pandhawa. Muga-muga apa sing sampun basa andharni saged maringi manfaat tumrap sampeyan kabeh. Aja lali geladen sing ana ing link dikerjakake. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun.